Iki ngutang manuk. Oh, emang aku duduk. Nanti Mama Hendra. nang Indra. Ya. Isu kita. Iya yo. Ya sik tak. Ngopeni manuk sik dulu. Sarno wis pasangonane tok langsung cantolno ngono. Iya, pasange kene iki. Kilo tak pasang kene sik entek ngomong dulu. Cepetan wis. Iya sik lah. Sik isu ya. Ora apa-apa lah, ndak sarapan pisan Dek Mama Hendra. Oh ngono lah. Iya lah. Ya wis aku iki mah yo durung gawe kopi kok. Bisa online wis, duh. Manuke dhewe ora tau diopeni. Ya iku. Imu manuk liya. Oh, jatuh kene Wis wis. kono ae lho wis. Wis ah. Sandalmu lho lho. Iya. Oh. Oh ini. Ra? Ya mene tuh ini. Loh, Tas lagi. lapong yang ngyu dhewe on. Kok gendeng ae. Ya biasa anak penyemangat. Oh, kasmaran. Ah, iya. Tapi ya sih sepikan sih. Sepikan wis pacar. Sepikan. Bae yo sepikan. Jadian nih, Pak. Paling yo digawe kedua lek gak ketiga. Ya lah ora apa-apa masih ada dadi sing kedua terus sing ketiga kok gak tiga pelampiasan ya. Enak. Paling yang pelampiasan jelas ya. Kedua, ketiga plus pelampiasan. Iya. KPKB no. Iku pas wong iki lho. Iya. Cet wasan. Kau udah percaya nang arek Ora iki wedok. lho arek pamit kate turu mari begadang jarene. Oh. Delok iki tak cete. Ya arek pamit turu. Oh, so sweet rek cecetane. Loh. Lah kok online dhuwur iki. Ya paling keturunan paling arek. Loh. Nes VCN. Yo. Coba cek kapur coba ya. Ya, berada di panggilan lain. Ora Mas dihapusi. Ora krungu sih. Lo ada caranya mandor tuh. Temen tadi tiga pelampiasan nih. Alah, paling ibuke kudu positive thinking ta kok gak oleh ngono. Positive thinking paling lek gak ditelepon ibuke, bapake ngono apa sapa. Wis salah. Arek wedok iku ora kira duwe pacar mek siji tas sepikan siji. Mesti yo akeh. Apa meneh dhek jadine ayu iki Mang ya. Ayu salah. Ayu profile Mang. Boys ta. Waduh. Wis tenan lagi. Paling diduakno lah arek iki. Iya. Aduh alah. Wis. Penak yo dadi arek wedok. Dicedhek arek lanang akeh, karek milih sing terbaik sing ndi. Coba apa arek lanang? Cedhek arek wedok loro jare fuckboy pisan. Tersakiti. Tangi turu, ganggu, mang ojo kongkon beda. Males. Konangan. Ngopi ae lho, sing iso aku mang godhong ngopi aku. Nanti ulum, kok nggawe kopi ulum. Makmu nanti kon gak kopi rek. Ulum ibu nanti. Ulum ae lho nggawe kopi. Lum kopine lum. Are. Kopi nang jopo ya. Kopi ning Jawa. Iya. Ya wis awakmu bocah lo dhisik ambek terang kok tak nyusun di wae. Ya apa? Sik. Duitku pas-pasan nih. Aku ora nggo duit. Ora apa-apa wis. Ojo tuku jajan. Untuk ngombe tok. Wis tak sapa jar awakmu kok kowe iso. Ya wis pokoke ngopi tok kok tak nyusun di Wahyu. Engko nyusul ya. Ya mbek Wahyu tak. Ning Wahyu. Tak kan sik dulu aku. Tenan yo. Tenan jopo. Yo i. Lah, ono mantuk iku. Lho, ya apa? Joko ah. Ayo Joko ayo. Yo gen Dua adil lah pas-pasan lah. yo kok dadi tulis ae. Iya saya. Tolong pisan ae. Ayo, ojo banter-banter. Ono wonge. Yo sewu. Oh, gendeng ono wonge. Sopo ngono ku sing nguruki gak genah ngono ku. Sing ngejak kowe mang. Berarti apa meneh ada duwe. Ya wis bah mari ki tuku ngombe tok ae wis gak usah jajan. Kok sampe ngombe tok rek. Lha njuk ono duwike te utang. Oh,
untung ae ku mang ora diuber yo. Ora diuber di. Kuwi lho. Yo saya kaget. Mana lo? Ya gini ya. Tunggu gini ya. Iya. Gini wis. Sama kono. Kamu pesen apa, Ndran? Pesan fresh milk? Fresh milk. Iya. Aku pesen kopi. Ini ora teko-teko iki. Oh iki apa Mas? Mas, iki pesenane. Ya Mas, matur nuwun ya Mas. Nggih. Aku sing kita iki. Nah, iku iki. Wis cukup. Aja disakit iki lho. Oh iya. Oh, pemandangannya ini apik ya. Oh, wapi dengaran kan ngejak ngopi rene cocok ta iki. Tapi aja pesen panganan tenan lho. Oh, ora. Aku pas ketemu betok iki. Arek wedok iku koyo sing ndek foto profilmu iku sih. Waduh. Iya aja nih. Yo. Lah kok biar lanang liyo. Ya, tapi lore ngomong jangan gak pacar. Tapi lanangane welek le. Ayo, mosok masih. Jare aku masih ora kira gelem arek ayu koyo ngono duwe pacar koyo dongklekane pring ngono. Lah tapi ada rumah mampus kok ngono ya. Ya wis paranono ae takono. Ya wis yo lek kancane kudu pacare tak sikate wis yo. Iya nang tembakan wis. Ya usah terno. Mosok ora wani rek arek lanang. Wis ayo terno. Duh kok Mulai niki. jadi pacar aku isin ta kok. Ya wis ayo. Iki digo pisan. Iya wis kok. Gabung kono pisan yo. Ya wis ayo. Halo. Mbak. Salaman sih, Mbak. Mas, Mas. Amin. Aku gabung kene ya. Nah, Mas, sopo iki? koncoku iki. Duh, sampean sampean Revita, Mas. Iya, koncoku pisan. Koncone ya. Tak pikir pacare sampean. Aku pengen ngomong mbek sampean. Ngomong apa, Mas? Yo, pokoknya ngomong, tapi sudah kene njobo kono lae. Ya apa? Ya ayo. Aja melok, aja melok. Kenapa ya kamu? Ngomong apa? Melok. Loh. Kan melok pisan aku. Ayo mungkin, ya. Ojo mau moro geret anake wong rek melok ta aku. Ditinggal. Kate ngopi dhewe lek ndek kono. Ki ngomong apa? Ya ora romantis ono kiri-kiri ngene iki. Gerek-gerek. Goblok sih. Walah, lah masih rumah ora judul-judul kene. Wis ono iki kene waduh. Kenal ta kabeh iki? Lah iki sing tak jak ngopi, Mang. Jateku. Oh. Mbak, Iki berarti koncone mean. ya iki koncoku, iki tak jak ngopi, Mang. Oh. Aku tak goleki, Mang, di omah, Mang. Gak ono. Aku dolen ambek Ambil sapa Ambil sapa? pacare ngono. Sapa iki, sapa? Ngakune koncone ngono kok. Ya Yo tak WA posisi ya no di omah. Wis sampean ngomong ya aku ngomong serius ya ambek Revita. Tak aku pengen ngomong aku. Ngomong apa? Tak ae. Aku sayang sampean. Ya, gak apa-apa sih. Terus, Tapi ya sampean ro dhewe sih aku gak ganteng. ya gak masalah sih ini Mas ya gak ngandeng. Kan yang seneng sampean, aku enggak. Kayak kowe sing lagi berjuang, nek dhek cuek, kowe iku kudune sadar, sabar. Lan gawe kowe sing lagi tak perjuangno, gak usah macak sok cuek, gelem ya ayo, gak gelem ya wis liyane sik akeh. Lah, kayak mantan sing tau tak perjuangno tapi akhirnya tinggalno. Sun. Kanggo mantan, aku jahat. Tapi enak.
Kita sukses Seno TV, ngap jempol cuy. Odok lali ya rek.